lahirnya neng kene. Heh? Lahirnya neng kene di sini. Oh iya neng orang neng gir kene aku. Neng sebelah di. Kono loh. Hah? Omai biyen. Oh. Bapakku. Karena kene, deh kene omai baik. Oh kene omai baik. Tapi no wes janji. Lahirnya sama ya waya. Hojo jujuk penting penting jujuk. Gini papan pernah yang baik biyen ngono. Yunik ini kimbah? Heh? Neng kene ki? Yunik kene. Oh. Mbahku ki mbiyen duwe apa ya ora ngerti, mbokku ki ditinggal mati. Mbahe ki ditinggal mati mbok isik cilik. Sing ngopeni bibike ki omahe bibike kene iki. Sing dadekne wong ya mbah sing ning kene iki. Oh, sik cilik padha iki paling. Ja padha caca. Padha caca iki lho, kurang gedhe titik. Mbak Yu kuwi wis gedhe. Upama ora dijak minggat ning Banyuwangi. Lah omahe ning kene putuku kaya apa? Ning kelairane ya kelairan kene lek Mbak Yuku karo aku. Sing kelairan kene ya ruwae Mak Esur karo Kubuning ning Pedotan karo Lis kuwi. Oh. Anake iki kabeh iki 5 wedok kabeh bapakku. Sejak rene sik cilik. Jak rono nang Banyuwangi. Mbokku ki maune dijak nek jak Banyuwangi ki ra gelem kabare lho nek kono jalma mara, jalma mati, pedhi dadi mbokku ki. Tempun ya terang biyen sik angker biyen. Terus bapakku ki mau gering nemen terus disangeni karo mbokku. Ya wis aku gelem dijak nang Banyuwangi, pokoke kuwi waraso ngono. Terus bapakku ki waras budal. Omahe pekarangane sak payune dol. Disangu. Nginepe nang dino le, gak teko sedina ning kono pokoke kene iki. Nginepe nang ngene Pak Lurah ning kono di wai mangan, di wai panggenan kon turu. Lah, terang ya wong biyen ya sing ngono kuwi. Nek ruwahe maratuaku Mbah Rusik lanang kowe mau. Kok wong kongkon balik kongkon gadekne wajan, jaman biyen wajan payu digadek. Wajane didol nggih minggat nang Banyuwangi. Di anak loro nang lo dalem kono jenenge Pak Kurmen karo Yusuf Pais kowe mau. Mbah Rusik lanang kowe. Jarokno putuku ning kene. Ning kene kabeh. Wis alhamdulillah. Kok ndek kemusikan ning Banyuwangi. Ndalah. Ora ndek apa-apa mondok ae mbiyen omah ngene iki diemperi. Embere apa ana blarak ya nggih gendhok ya nggih turu. Mondok ngene ruwae Pak Kartomo kuwi jenenge Pak Kartomo kuwi duwe cikar. Cara saiki ya duwe poso. Bapakku ki lek bedhe isuk nempal letong goyang sapi. Iki wong mondok le, mondok ning emperan ngene iki. Terus lek beduk mapak cikare ku mau ngudari ngombekne. Lek ra ngono sing duwe omah ngamuk. Iki anak larane Mbah Uti. Nanti lahirnya, Bature nanti Bature. Bature. Hari-hari ini. Nanti hari-hari ini. Bature neng di. Bature neng kono. Hah? Sarungku mau naik sepeda motor mau diunggahnya apa ya? Baru. Wah, coba. Iya tuh angkitmu. Oh, soro wong biyen ki kereng-kereng. Makna aku dipecuti karo pecut sapi yo tau. Kon tunggu pitik. Cah cilik adung anu gak cledor ngedolanan pitike anu gabae tutuli pitik kene dipecuti. Ngono lho, wong biyen ki kereng-kereng zaman londo. Melaku tunuk-tunuk ngono kuwi capek ora dicepot. Gawane jagang, kuwi jagang apa-apa. Samane kuwi tiyang Jawa napa Londo napa Cina? Nggih tiyang Jawi.
kok mboten sopan liwat latar tapi le mboten dicepot. Ngono kuwi lah saiki numpak sepeda kae medune nang ngene iki ta. Lah iya, aduh karo wong biyen. Tidak pulang sama kakku. Pulang? Oh, ayo pulang. Tapi istini ibu. Tapi udah enggak ada yang nyimpang kok. Asal kita ora paham apa cerita. Senyum, senyum, senyum. Senyum sing ngampi tangane. Terima kasih wis. Rakup. Aku ngono. Ya, wis senyum action wes